Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala bi ulumihi. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala Summa qala lanjut ngendika sapa as-syaihu Syekh Yai. Wa qad su'ila Abu Hanifah amma fa'alahu Umar radhiyallahu an faqala. Wa qad su'ila lan teman-teman den takoni sapa Abu Hanifah amma saking barang fa'ala kan wis lakoni bu ing mas sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu an faqala mongko ngendika sapa Umar. Umar yang punya inisiasi sholat tarawih, itu inisiatifnya Sayyidina Umar. Sholat tarawih dilakukan secara berjamaah, meminta Ubay bin Ka'ab untuk jadi imam dan mengumpulkan sahabat-sahabat. Akhirnya ditanya, at-tarawih utawi tarawih itu sunnah hukumnya mu'akkadatun kang dipokohake, yang ditekankan, yang disarankan sholat tarawih. Sampai lebih ingin delok urutannya sholat sunnah rawatib, sholat sunnah tarawih, tahajud. Terus sampai delok nang kitab al-Iqna jelas bisa. Ya, sholat sunnah. Walam yatakharat selat orang ngetokno ing kelakuan sapa Umar Sayyidina Umar min tilqa nafsihi saking awak dhewe Sayyidina Umar. Walam yakun jadi iku gak karepe dhewe Sayyidina Umar atas beberapa pertimbangan dan realitas. Delok sahabat-sahabat, melihat sahabat-sahabat di masjid itu sholat dhewe-dhewe, akhirnya kemudian dihimpun semuanya diajak jamaah. Walam yakun lan ora ana fihi, walam yakun lan ora ana fihi ing dalem tumindake Umar, dan apa yang dilakukan oleh Sayyidina Umar itu mutadian, wong kan gawe bid'ah, ngono kan masuke bid'ah yang ghairu hasanah, tidak. Walam yakun karena apa? Itu rangkaiannya dengan keterangan kemarin. Karena awalnya itu sudah dilakukan oleh Rasulullah, walaupun tidak 20 di masjid, ya kan? Rasulullah sudah melakukan, namanya belum nama tarawih memang, sehingga tidak bisa semata-mata kemudian Sayyidina Umar melakukan bid'ah, tidak. Zamannya Kanjeng Nabi kan, zaman Kanjeng Nabi masih ada, Rasulullah juga melakukan, walaupun jumlahnya belum 2. Kitab ini jelas, sebab keterangannya paling panjang itu di kitab ini tarawih. Kitab-kitab yang lain kan di petik-petik gitu saja. Di misalkan di Anas itu kan gimana hukumnya sholat tarawih, bagaimana perdebatannya kan di situ enggak dibahas. Walam yakmur lan ora perintah sapa Sayyidina Umar di kelawan kelakuan illa kejaba an aswiladaihi, saking asale ngersani Sayyidina Umar wa ahdin lan mongso min Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sholli alaihi wasallam. Di alasan Syekh ini untuk menjelaskan bahwa tarawih yang jamaah itu bukan semata-mata bid'ahnya Sayyidina Umar. Ziyadatun ono tambahan minal fakiri saking wong kang butuh, namanya fakir. Narane awak dhewe sekedar butuh rendah hati maka memakai fakir. Walaupun kesana lan teman-teman gawe sunnah, jadi gak nganggo qauli ngono gak ziyadatun minal fakir. Biasanya orang itu tasawufnya semakin tinggi, penyebutan nama dirinya saya, aku itu hilang. Seolah muncul, aku ngene, iki amuku hilang misalnya.
sudah akunya itu sudah hilang. Sekarang rasa sombong sama sekali. Ceramah pun sudah mulai meninggalkan kata aku. Ciri-ciri sing hampir resik sifat sombong. Kita meneladani ini fakir, dan saya berkata ada rohyi, ini pendapat. Walakot sana lan teman-teman gawe sunnah, kita siaran diskusi. Hari ini kan tanggal 18-19 ada Mas Barni orang corona. Itu kan penting dibicarakan. Salaman kabeh gak oleh. Ya kan? Jadi Kiai Ma'ruf lah repot nanti Kiai ketemu santri. Mesti salaman masjid yo. Kan gak cuma salaman itu, panggung tangannya tak barukan cuma. Kiai itu gak iso beliau Kiai Ma'ruf. Sampai diperagakan salaman gak usah pakai tangan tapi pakai kaki saja, laklok sikil. Ya tetap dilaksanakan nas podcast di pondoknya Mbak Mun hari pembukaan hari Selasa, hari Senin Selasa sampai hari Kamis. Kabeh penyakit yo, kabeh kersane Gusti Allah. Kita itu tidak tahu virusnya model ini, belum tahu kenalan berproses bencana kakak baruan. Saya juga memberikan catatan komentar sama dengan ini sekarang wabah tikus itu, ya kan? Saya sampai memberikan statement di beberapa media harus dibawa ke persoalan nasional, bencana nasional sekarang ini. Tikus itu semakin petani itu dendam pengen maten, tikusnya semakin ngamuk, semakin ikhlas oleh ikhlas, semakin ikhlas petani itu sekarang tikus orang ngapain sak perlumu, aku ikhlas, aku rela, apa ini kapan dipangan. Saya SMK Sunan Derajat Nangguroko sawah ini dapat dipangan. Kacang mangrove padahal kayak petani saya melihat pari sampai ini turun kowe bro sampai ini umpes sih kabeh bukan nangis. Jagung kita dijir itu di uker dipangan saja. Hibit itu dipangan. Itu kan tidak masuk akal. Lamongan itu 1 minggu kemarin yang meninggal karena tikus dimasak nganggo listrik setrum dewi sudah 2. Kalau di total 1 tahun terakhir ini sudah berapa banyak. Itu sampai di harian bangsa itu ada tulisan saya jamaatan. Di walakot sanna Umar hada wa jamaah hada yang ikilah terawih rompu wa jamaah lan ngumpulake sapa Umar an-nasa ing mungso ala Ubay bin Ka'ab ing atase Ubay bin Ka'ab. Riwayat Ubay sing dadi imami. Suarane Umar kan gak pati enak. Kereng itu kenceng. Ubay bin Ka'ab dipilih jadi imam. Pas sholat untuk sholat Sayyidina Umar hakim terawih 20 jamaatan ali jamaah. Sahabat lan dari sahabat itu mutawafiruna. Podo sempurna. Sapa sahabat? Minhum iku setengah saking sahabat Utsman utawi Sayyidina Utsman, wa Ali lan Sayyidina Ali, wa Ibnu Mas'ud lan Ibnu Mas'ud, wa Abbas lan Sayyidina Abbas. Wa benuhu lan putrane Abbas, wa Thalhah bin Zubair lan Thalhah bin Zubair senior kabeh. Ini sebagian besar adalah as-sabiqunal awwalun. Milu kabeh. Wa Mu'ad lan sahabat Mu'ad. Ini termasuk Mu'ad zaman Kanjeng Nabi pernah diminta untuk menjadi qadhi di Kufah, Yaman. Itu Mu'ad. Umurnya kira-kira 23 tahun. Tes dulu sampai Kanjeng Nabi, ya Mu'ad, kapan menemui perkara apa yang kamu lakukan? Akhrib kitabillah, kata Sayyidina Mu'ad bin Jabal. Saya akan memutuskan sesuai yang ada dalam Al-Quran. Ba'ilam tajid ya Mu'ad, kalau tidak kamu temukan di Al-Quran,
Tapi sunnati, maka akan aku cari di sunnah. Baiklah tajid, kapan kamu nggak ketemukan ajibah itu biroi wala alu. Saya akan ijtihad dengan rasionalitas. Nah, saya akan beristihad, tapi saya tidak akan melakukan takwil. Nah, itu kata ijtihad dalam buku pertama kali muncul mungkin dari sini. Itu Mu'ad bin Jabal, Murtulibur. Ya. Imam Syafi'i sudah menjadi mufti itu kalau tidak salah usianya 16-17 tahun. 16-17 tahun saya aliyah. Ada lagi yang masih muda, siapa itu seorang janda itu, saya lupa namanya, Jalaluddin Rumi, usia 26 tahun, S1 sudah jadi. Wa ubayi wa wairum lanian kabeh minal muhajirina saking pira-pira sahabat muhajirin wal ansor lan sahabat ansor. Ini tidak ada diskriminasi di sini. Iku sing pro nang muhajirin, muhajirin dan ansor kumplek dua-duanya kelompok ini melakukan sholat tarawih waktu. Kalau dia muka-muka keridani sapa Allah anhu marang kabeh sahabat itu mau. Ajma'ina halis kabehane. Wa ma radda alaihi wahidun minhum. Wa ma radda lan ora nolak alaihi. Ing atase Umar sapa wahidun wong suci minhum saking sahabat. Sakmono kae lho wis sepakat. Gak ada satu pun yang nolak. Sing bantah gak ono. Setuju semuanya 20. Ini sesuai dengan hadis Kanjeng Nabi. Elono aku, elono sahabatku. Ashabi kan ujung di ayim ibtadaitu. Setelah sahabat melakukan 20 ya 20 sahabat yang dididik oleh Kanjeng Nabi. Boleh menolak tapi jangan menyalahkan yang 20. Kalau sampai menyalahkan yang 20, nyalano Umar bodoh karo nyalano Kanjeng. Logikanya gitu saja. Bal sa'atu balik podo bantu sapa sahabat nek Umar wantu dikasihnya mengkoordir ngerewangi kabeh bahwa faku lan nyocoki sapa sahabat nek Umar wa amaru lan perintah sapa sahabat ashab mau bidalika kelawan mengkono-mengkono amar fi'lu Umar yang dilakukan kaum Umar dilakoni kabeh, pendapat Umar dilakoni kabeh, didalika kelawan kaum Umar. Wa nahnu kami kita ma'asyur ahlus sunnah wal jamaah itu natabiu manut sapa kita ing sahabat. Wa nang tadi lan tegese manut sapa kita bi kelawan sahabat. Kala kita sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ashabi utawi pira-pira sahabatku iku kang nujumi kaya pira-pira lentang. Cemerlang gitu. Di ayyim kelawan endi-endine sahabat. Iktada itu manut sapa sira kabeh. Iktada itu mongko oleh pituduh sapa sira kabeh. Lek kon manut sahabat oleh petunjuk, gak manut yo gak oleh petunjuk, apa milu sapa. Nah terus sing liyane 20 iku milu sapa? Mau sahabat-sahabat senior nang ngene kabeh. Sahabat-sahabat yang dijuluki oleh Kanjeng Nabi kan ujung 20. Saja sanggahnya itu kalau ada yang menyoal lagi. Nah, bulan lagi kan sudah Ramadan, siap-siap puasa, siap-siap tarawih. Lumakola banjur ngendika sapa Asy'ah. Naam bener 20 zida tambahi via ing dalam tarawih. Fi ahdi Umar ing dalem mangsane Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz iki sekarang Umar kedua pimpinan khalifah yang periodenya gak lama sampai 3 tahun ya, kalau nggak salah sekitar 2 tahun 8 bulan, tapi sudah bisa melakukan beberapa prestasi. Umar bin Abdul Aziz termasuk kodifikasi hadis itu pada masa Umar bin Abdul Aziz.
khalifah yang ketika dipilih itu terus kemudian nangis ya Umar bin Abdul Aziz Abad Sangganika mengatakan, ya Allah, ini ujian yang paling berat, nangis. Saya ini akeh mau dipilih jadi pimpinan, dipilih menang mutlak dengan pilihan sujud syukur, ya toh? Sujud syukur, alhamdulillah menang. Padahal itu jadi pemimpin itu bukan semata-mata kemudian nikmat, bukan ujian. Nah, di antara sekian banyak orang ketika dipilih menjadi seorang pemimpin, ya terus kemudian nangis, pedini rakaruan, itu jenenge Umar bin Abdul Aziz. Bahwa Khalif Umar tidak akan dalam nalikane mengkono nambahi isrul mau alal Madinah ing atase Madinah. Sunelat mongko den dadekake potraweh sintan wasalah sina 30 itu rakaate ana sing 30. Iki sing hadis sing arep mau keterangan sing 20 Ubay bin Ka'ab itu sampai hadis liya sama lihat di hadis riwayat yang lain itu riwayatnya tabi'in itu dijelaskan mi'ina suratan, jadi diwaca itu ratusan surat oleh kelakoni terawih itu suwi sampai menjelang masuknya sholat subuh. Karena sahur saimat menetok itu saya suwe nih. Nah, itu kan enggak terawih dewe kan sedino. Dihitung pirang surat itu 10 tambah 10 palak nas 13 ya tambah winter ya piro marine kudu ana sing super patas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Ono ora apa-apa sasa wae sing dimasalahkan bukan yang dibaca kecepatan tapi sing gak nglakoni blas iki lho. Gawene debat tapi ora tau nglakoni raweh. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu amin. Saamkan. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Jadi terus nopal kolam wa ma yastur dan nun niku sak ayat surat mongko. Hitungan pula cukup alif lam mim, alif lam ra. Kemana? Toha, nun, kaf ya ain shad. Nah cukup. Cukup. Iku lek super batas. Jelas nek derajat nglakoni ngono. Wah, masjidnya full terus. Fajuilat sita walakin lan tetapi ini kola walakin kana tetapi ini ono apa alkos tujuane menhadi siada saking kilah nambahi musawatan madani ahli makata fil fadli ing dalem utamane li anahu karena sak temene ahli Makkah iku kang ono ahli Makkah ya tufuna iku tawaf kabeh ono sing karo Madinah ya tufuna iku tawaf. Apa ahli Makkah mau bil baiti ana Baitullah ba'daku li arba'i raka'atin dalam sakuse saben-saben petang rakaat marotan kelawan saambalan tadi petang rakaat iku tawaf. Jadi ana riwayat meneh 8 iku ben mari petang rakaat iku muter tawaf sih. Nah pertanyaanku kan gini, kalau oke ya 8 tapi terus kemudian sholatmu di mana? Sholatmu Jawa kok. Nek sholatmu no Mekah kono gak apa-apa, petang rakaat mari ngono salam. Setelah itu ya bersalam itu terus kemudian mengelilingi Ka'bah tawaf, sa'i ngono. Nah tawaf sih, tawaf diperlukan waktu berapa menit sudah banyak kan. Diselang-selingi itu tiap 4 rakaat itu tawaf. Iki sing dilakoni ana semua. Ai ba'dakum li taslimataini tegese ing dalem sakuse saben-saben roh salaman 5 barang-barang yakti kang bakal teko omah. Monggo nglakoni dadi ben Ramadan nang umroh kabeh kono. Perlu tawaf, perlu tarawih terus tawaf. Silakan Faro'a radhiyallahu anhu. Faro'a mongko duwe pendapat sapa Umar radhiyallahu an ayu sholiya yen ento salat sapa
Umar wa hina idin wa lan utawi Sayyidina Umar hina idin ing dalem nalikane iki ngimami sapa ya ummu ing dalem nalikane iki lah salat lumahe ya ummu ngimami sapa Umar anasa ing manusa lah ditambahi diro sempurna dadi 20 badalaku li tawafin kelawan dadi gantine saben-saben tawaf arba rakaatin taslimata ini kelawan roh salaman siadatun menambah minal fakir hadau kami kila keterangan dalilun iku dalil ala sihati ijtihadil ulama ing atase sae ijtihadil ulama fi ziyadati ing dalem nambahi perlu ditambah piro ini sampai 20 kuwi alama ing atase barang waroda kang mesti meka poma min ibadatin saking ibadah masru'atin kang den syariatake id mimma krana iku setengah saking barang larai ora keraguan iku maujud di ing dalem apa yang menjadikan tidak ada keraguan sama sekali artinya wis disepakati annalil insan sak temene iku kedue menungso ayu sholia ing yen salat sapa menungso minan nafilah saking salat sunat Mas tatoa ing dalam selagine mampu sapa insan bila ini ing dalam waktu dalu warna hari lakrino illa kejaba fil awqati ing dalam pira-pira wektu alatika warodakan wis tumeka apa ana nyularangan ane salati saking salat dia ing dalam auto karena waktu-waktu sing mandiat kan ada waktu-waktu yang diperbolehkan melakukan salat itu kan subuh ngono ya sampai dulu samsi ngono kan. Ya kawruh nang masjid Jelang saking semangate tak delok wong iki. Saking semangate salat, nafsu salate tinggi mbok jamu nang nafsu salate kawruh. Terus mari wiritan salat subuh mari ngadeg Allahu Akbar salat sunat. Lho yo iki salat sunat apa? Kalau salat sunat badhe subuh. Wis saking semangate tak jamu. Sudah tak kandangnya alon-alon. Jadi kandangnya langsung kan sholat topo kan itu udah muring-muring. Wes kan kalau dia subuh itu gak ada. Lekop dia subuh itu ono, kop dia fajar itu kue apik dimangani dunia saat di sini. Tapi dia subuh itu gak ono dari ini. Termasuk mandian. Saya kisah ngati. Dulu itu waktu poso-poso. Ramadan tanggal 1 tahun. Alek bengi sak kapoke atafat mudhafat ditikau-tikau ganjaran. Kala Syekh Fatarawi itu mongko utawi tarawih idan ing dalem nalikane iki lamatkur keterangan iku isruna 20 rakaate indal jami'i mungguhe sekabehane imam imam pira-pira imam siwal witri sakliyane salat witir sapa wae al-jami iku al-malikiyah qaul pengikuti Imam Maliki ngendika ngene ada tarawih utawi ilangane salat tarawih iku isruna rakaatan 20 rakaat siwasab wal witri aliyane salat witir mau anil anil fikhi alal madhahibil arba'ah sing dijupuk sangka fikih madhahibul arba'ah ziyadatun ana tambahan wa fil mizan lan iku ing dalam kitab Mizanul Kubra Sa'roni kedua Imam Sa'roni Sohifah halaman 148 wa min dalika lan saking mengkono al-Mizan Sa'roni kaum Abi Hanifah wa Syafi'i pengendikane Abi Hanifah Imam Hanafi Syafi'i wa Ahmad radhiyallahu anhu. Iku nang kitab Mizanul Kubra. Lha iku mau nang kitab Madzhabul Arba'ah. Lek Maliki mau 20, lek kapan iki rujukannya, makhotnya, catatan kakinya itu dari Mizanul Kubra. 3 Imam Hanafi, Syafi'i dan Ahmad bin Hanbal anna sholat tarawih sak temene sholat tarawih di Ramadan iku isruna 20 rakaat. Lha wis clear terus sak pengilu Imam Roko karo
keempat madzhabul arba'ah itu sudah sepakat 20 rakaat. Kira-kira ini Imam Samudra Pak. Waqala Syafi'i lan ketika sapa Imam Syafi'i radhiyallahu an, al-isruna lahum ahabbu ilayya. Imam Syafi'i ini jumhurul Indonesia kan Syafi'i. Mayoritas orang Indonesia itu mengikuti Syafi'i. Lah Imam Syafi'i ngendikan al-isruna tawi 20 rakaat lahum kedue kaum iku ahabun. Luwih den senengi ilayya munggo ingsun, aku luwih seneng 20. Sama ini pengikuti siapa? Kalau pengikuti Imam Syafi'i mesti mengikuti Imam Syafi'i. Mergone apa? Karena Imam Syafi'i mengatakan 20 itu lebih aku suka. Wa inna halan sak tamne tarawih fil jamaati ing dalem dilakoni kelawan jamaah. Afdhalun iku luwih utama ma'a qauli Malik sartane pengundikan Imam Malik fi ihda riwayati ing dalem salah swijine pira-pira riwayat anu saking Malik. Inna sak tamne tarawih sing jamaah sitatun masalah sunarokatan tambah 30 sudah foto lah. Bafi bidayatul mujtahid lan iku ing dalem kitab bidayatul mujtahid Qurtubi ketua Imam Qurtubi juz awal Shahifah 21 wa anna tarawih lan sak temene salat tarawih alati kang jamaah kang ngumpulno alaihi ing atase salat tarawih sapa Umar bin Khattab an-nasa ing menungso muragabun iku den demeni fiha ing dalem tarawih ila angka tumeka yen to ngendika sapa Qurtubi wahtalafu lan perbedaan sapa a'imah mulai fil muqtari ing dalem kaul kang den pilih min adad rakaati saking jumlah rakaat alati kang yakum kang nglakoni bila kelawan tarawih sapa annasu menungso fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Faktar mongko milih sapa Malikul Imam Malik. Fi ahadi qaulaihi ing dalam salah sujine dawuh loro Malik. Wa Abu Hanifah wa Syafi'i wa Ahmad radhiyallahu anhu. Amin. Al-qiyamah ing salat tarawih bi isrina kelawan 20 apane rakaate siwal witri sakliyane salat witir. Iki yang dipilih banyak pendapat jumlah selain 20, tapi qaulul mukhtar madzhabul arba'ah tetap memilih isrina rakaatan. Terangane itu. Qala wal hasil lan tawi hasile anal a'immata. Kala ngendika sapa Syekh anal a'imata satemene imam pira-pira imam al-arba'ah kang papat al-matmura kang ditutur iku ikhtaru padha milih sapa a'immatul arba'ah. Pilihan ini, pilihan alasan yang dipilih, keterangan yang dipilih, pendapat yang dipilih anak ada tarawih iku isruna 20 apane rakaate siwal witri. Wal qail lan utawa kang ngucap anak ada dah satemene jumlah tarawih sama rakaatin. Yang sering mendebat ini sing 8 rakaat iku khariqun kang bubul, ngerti bubul? Bubul itu nggo elek bahasa khariq itu melayani. Tapi kok nggo artine saiki bubul. Jadi misalkan kamu punya tanaman, kamu punya ladang. Terus mari ngono kancamu duwe wedhus. Terus kancamu iku mlebu nang tanamanmu iku diarani aku elek. Terus dulu antara berangku melakukan sesuatu yang tidak pada haknya itu namanya khariq. Tapi di istilah dunia tasawuf ada khariqul adat, melayani kebiasaan. Mungkin ya penjabaran atau perkembangan dari kata, perluasan kata. 5 krono barang kita kang padha milih. Ihtaru kang padha milih sapa a'immah mau wa mukha lifuhu lan kang mulayani hikmah bayam-bayi moko sayujo, maka seharusnya apa ayyumbala yen to den buang apa kalame ya kalame qail sing khariq mau
nggak punya dasar ya harus dibuat. Over nih, musuh ini mulai kalah. Bulu dua. Walayul tafatu martora dan toleh apa ilahi kalam. Saya rasa berdelok pendapat sehingga tupak ngono kok ganti dasar dia kok didelok. Walai salah ora ono apa itu mau kalam wayo kalam iku min ahli sunnah wal jamaah saking kalame pendapatnya ahli sunnah wal jamaah apa dianggap itu keluar dari konteks ahli sunnah wal jamaah. Sing piye maksude alladzina rupane wong akeh hum ya alladzina iku al-firqatu kelompok anajiyah kang selamat. Sampeyan pengen selamat kok gak? Selamat mulu alusunnah atau arba'ah, madul arba'ah isrina rakaat itu. Waya utawi alusunnah wal jamaah itu mabarak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu alaihi dengan taslimah dengan menjelaskan dan Nabi mengatakan alusunnah wal jamaah ya Rasul ma'ana alaihi al-yawma wa ashabi kok. Disikan bahwa antara kotil Yahudu ila ida wasab min Afriqah antara kotil Nasara ila Isnan wasab min Afriqah wasatah tariku mati ala salasa wasab min Afriqah kuluhum finnar kuluhum wairu najiyah kuluhum halka ilal wahidah qalu ma'iyya ya Rasulullah qala ma'alusunnah wal jamaah qalu ma'alusunnah wal jamaah ya Rasul qala ma'ana alaihi al-yawma wa ashabi rawahu sekarang alusunan itu apa Kanjeng Nabi? Ma'ana alaihi al-yawma wa ashabi. Apa saja yang hari ini aku lakukan dan dilakukan oleh sahabat-sahabatku. Ini coba project ini, coba kelas. Kanjeng Nabi ono di dalam alusunan wal jamaah tidak hanya sahabat. Kanjeng Nabi asal usulnya yang melakukan sholat malam dia mulai pada saat bulan Ramadan disempurnakan sampai 20 ketika di rumah. Mari ngono diterusno Abu Bakar. Umat punya inisiasi 20 dengan melihat kok karuan timbangannya korat karet dibun. Ubay bin Ka'ab jadi imam. Ini hampir semua khulafaur rasyidin selain Abu Bakar karena Abu Bakar sudah meninggal, Umar, Utsman, Ali setuju 20. Lalu beres. Ya dilakoni Kanjeng Nabi, ya dilakoni khulafaur di ashabul lan pira-pira sahabat Kanjeng Nabi Allahu a'lam. Sumakola banjur ngendika sapa Syekh rahimah muga-muga melasi ing sapa Allah Gusti Allah. Wa nafa'ala muga-muga paring manfaat sapa Allah nang kita diumumi kelawan pira-pira Indonesia. Amin. Lagi tetapi ini gunaka ana panggonan memang ana wong yakulu kang ucap sapa man. Tapi nopo-nopo pendapat ini inna tarawih sama murakaatin saat temennya sholat tarawih itu ono 8 rakaat mustanidan kali sendea yang bersandar ila hadis Aisyah saking hadis Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah maka Rasulullah orang ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yazidu nambahi sapa Rasul fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan bala fi ghairihi lan ora ing dalam liyane Ramadan ala idda asyarata rakaatin ala idda asyarata rakaatan ing atase 11 apane rakaatan rakaate ora nambahi kok yusoli salat sapa Kanjeng Nabi arba'an kelawan papat bitaslimata ini kelawan salam loro fima ing dalam barang yang kang jelas ya apa ma 5 barang yakti kang bakal teko apa ma fala tasal mongko aja takon sapa sira an uslihinna saking apike waktu dihinna lan gawane rakaat mau sumayu soli mongko sekali-kali salat sapa Kanjeng Nabi arba'an kelawan papat bitas 5 taini kelawan salam loro kadalika kaya mengkono-mengkono fi mayat haru fala tasal mongko aja takon anak muslimin saking apike arba rakaat patulihin lan dawane arba rakaat cetakon salate Kanjeng Nabi piye apike tentang rakaat itu
rakaat salam. Tuma yusoli mongko kari-kari sholat sapa Kanjeng Nabi salasan kelawan 3 rakaat tegese witir. Kala ngendika sapa Aisyah kudu ngucap sapa ingsun. Ya Rasulullah atana qabla an tutira. Ana ta sare panjenengan qabla an tutira sadurunge yen ta witir sapa sira. Nabi durung witir kok pun badhe tilem. Mari dene kok ngono soal paling nom paling aja. Gitu. Aisyah. Kala ya Aisyah ini satamene ingsun. Ya inna ainanya satamene mripat loro ingsun anamani ku karone walayanamu lan ora turu apa kalbiati ingsun mripatu atau turu saya Aisyah mung atiku ora turu. Dhewe ora sak motore sak atine propes. Kanjeng Nabi itu jarang turu. Nek dhewek saiki Nabi sangat sedikit tidurnya, tapi kita sedikit tidur. Tafakkur alaih. Lakin tetap ada isnad, tetapi ikilah nyanggarno sendean inti orang sanding ingsun layas niku warasa li ana maudhu al hadis karena sak temene apa maudhu temane hadis seseleane hadis guna ana kene panggonan fima ing barang-barang yang harukan jelas wa yoma iku salat witir no kene sing dikarepno sulas pira mau sing dilampahi Kanjeng Nabi kudu traweh. Nek ana takon ngono 8 terus iki gak nambahi blas iku kok hadise sithik Aisyah apa iku kudu traweh iku witir. Wa maklumun lan kang dekawruhi indana munggu kita. Ana witir sak temene salat witir iku akal wudu. Nek ngene keterangane kok diarani witir kudu traweh apa? Akal wudu tawi wis sedhithik witir iku rakaat sak rakaat. Wa sarulan uga akeh-akeh witir iku ida asyarata rakaatan. Yaiku 11 apane rakaat bahwa engkau dari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama kana angin mesti ono sapa Kanjeng Nabi idaka. Ya. Ono karo kaule Aisyah iku yusoli salat sapa Kanjeng Nabi ba'da nauli sakuse sare arba'an ing papat bitaslimata ini kelawan rom salaman wilaan hale muli-muli cuma arba'an mongko kari-kari petang rokaat liya bitaslimata ini kelawan rom salaman aibon halimane wilaan hale muli-muli cuma salasan mongko kari-kari 3 rokaat bitaslimata ini kelawan rom salaman loro salam siji salam kadalika kaya mengkono-mengkono wilaan wayat turulan nuduhake ala annaha ing atase sak temene 11 rakaat ku salat witir lho jelas itu sing dikarepno kudu terape tapi witir dul awalan qaulu Aisyah dawuh Siti Aisyah radhiyallahu anha lalu marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam atana muqabla an witir lho jelas ana to sare panjenengan kobelahan mutiro sadurunge ya to salat witir Kanjeng Nabi kok gak biasane kan witir lah witir iku dilakoni sadurunge sare. Baina salat tarawih mongko satemene salat tarawih alu den lakoni apa salat tarawih batas salat isya sadurunge salat isya sawise salat isya bakal blatang lan sedurunge mari tarawih gak iso turun. Tahajud sampai misalnya hari isya atau keturun belum sholat isya belum terawih 16 terawih itu batas sholat isya atau belan tahun sadurunge mari turu yo tahajud mulai sarian kaping pilone ana sholat terawih lan jatulah dan kemuni fiwai Ramadan ing dalem liyane Ramadan salisan alasan yang ketiga anak Bukhari sak temene Imam Bukhari wa doa iku nyeleh sapa Bukhari al hadis al madhkur kang ketutur fi salat witri ing dalem salat witir barang dibuka hadis sing 11 rakaat iku no Imam Bukhari dari alasane iku ora nang Sahih Bukhari iya tapi deloken dideleman bab apa bakasane apa bakasane witir isinan dene wa hakata lan kaya ngene keterangan ya zum ilang bidalika kelawan
mengkono-mengkono sebab dilalah apa ta'arudu perlawanan, ternyata jadi paradok toh. Barang waqiahnya itu adalah witir dalam hal pembahasan Sahih Bukhari itu, ternyata kok lakone terawih ngawur bae bayang mulan sempurna al jamu mulake bainal adilati ing dalam antarane pira-pira dalil. Maka larus ngendika sapa al-allamah kang banget aline Al-Qastolani, Imam Qastolani fi Irsadus Sari ing dalam kitab Irsadus Sari. Ana kumpulannya kitab bahasa ya Irsadus Sari akeh kitab Irsadus Sari. Bisa aki soki Bukhari. Wal ma'ruf lan utawi kang pinamerupan wa ta ma'ruf alati kang alaihi kang iku ing atase alati wal jumhur akeh ulama mayoritas ulama anam satemene adat ayat adat rakaat tarawih bisuna rakaatan di asri taslimatin kelawan 10 biro-biro salam padahal kalau ta kono-kono 20 iku khamsu tarbihatin 5 biro-biro leren istirahatan tarbihatin arba'ah rakaatin saben-saben sak lerenan petang rakaat bitaslimata ini kelawan salam loro wairul fitri wa salah surakaatin wa tawitri telung rakaat wa bi sunanil baihaqi bisnadin sahihin kama kaya barang kolang dika sapa Ibnu Iraqi bisa takrib bisa syarah takrib anis sahib sahib bin Yazid radhiyallahu anhu kan ono sapa nas ya sahabat yakumuna iku kelakoni salat sapa nas sahabat ala anji Umar ing atase mangsane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bisa di Ramadan ing dalam bulan Ramadan di isrina kelawan 28 rakaat wa rawa lan riwayat sapa Malik bin Muwatta ing dalam kitab Muwatta An Yazid bin Roman qala karena ono sapa an-nasu musa ibu yakuna traweh sapa nas bi zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu salasi wa isrina kelawan 13 majama'an kulo sapa al-Baihaqi bainahuma ing dalam antarane dawuh loro ya dalam kelawan sak temene sahabat iku kanu ono sapa iku yukiruna salat witir sapa sahabat ashab salasin kelawan telu maka adu teman-teman ngitung sahabat sepenas banyak barang waktu akan terjadi di zaman Umar radhiyallahu anhu ijma'i koyok ini ijma'. Jadi yang terjadi pada masa Sayyidina Umar karena semuanya tidak ada yang menolak itu sudah dianggap seperti ijma'. Maklum, 10 ya. Iya.